Ayo monggo aturan atri yo. Dados Gubuk Asmara Sekar Gumelar. Nggih, bablasna caping gunung saged. Ya. Iya no. Ayu Manora. Si Mas Dua. Si Mas Dua Ayu. Lali aku. Pangapunten Bapak ingkang wonten ngajeng keparing asma sinten Bapak? Bapak Pak Eno. Kados tanggane kula Pak Eno. Pak Noi mboten yes to. Iki no. Oh no. Kompak seneng aku. Anjen bener kok. Kutha gudeg. Lah wong muni Pak Eno iso no. Ngono kok ora yes. Masuk. Mulane kok kutha gudeg. Mbak, niki anakmu iki iso betah duwe anak. Ora nek ngene iki aku ora dijaku, Mas. Enggak. Asadatan sakroning ati. Jatan lutur. Saya Caping gunung Mas. Bablas no caping gunung yo. Ini biasanya kono-kono ini campur saja. Ini luar biasa. Gubuk Asmara kelajengan caping gunung. Kunjung Demateng ingkang pinenggah. Bapak audio matur semanung Mas Nuwun.
saka Piye? kutha Gudeg ki nak perkara kuwi. Lah ora ngono ta. Iki fungsine apa jane? Lah terus nganggo kacamata ya kena diculek lho. Iki yo Pak ngateno nggih, pangapunten nggih. Aku ngerti ya. Piye? Mau bar gawe status Heeh. nok Facebook ya, Pak. Nggih, Pak. Edisi melekan, guys. Sanggone kathah iki. Ngono to? Pangapunten nggih Bapak nggih. Aduh. Aku Gayane wah-ewa, Pak. Nggih. Kula nggih ngerti artine asline ya. Nggih. Mbak, jenengan di anak ngeten kok betah. Ngene iki langka lho. Mangga. Piye? Dipun syukurno, Nduk. Mangga dadosaken.